punika Kanjeng Rama Kanjeng Ibu sampun sangsaya dangu caket cetha dumugi wonten sasana rinengga kawastara badhe tak rambat minggah siti inggil Binaturata satu punika Kanjeng Rama sampun dumugi sasana rinengga parandene sindur binayang kang marirta lawan cipta kalala dening panjenenganipun Ibu Wili Sepuh awit badhe ngandhani lumampahing adicara ingkang sampun dinamtu Melatine Mbak. Berdiri riyen, Bu. Pegang pundake yugane. Pegang pundake yugane. Tangan dulu, lihat sini semua. Lihat sini semua. tambalan dadah gawe izin laake golek saleh la enggal papakno la gelarno kloso sak jodoh Dek tambalen dadah gawe isin laake golek saleh Kacat pucure di arek perawan apa ya apa sing kene? Langsung aja. Kok maksudnya iki lho, apa pagrayu wis kene. Anu ae tulangane ae. Amung kewala manungku puja ngarsanipun Gusti. Agak tinggi kalau bisa. Kawah beras parine kawah donya bronone.
Baik bisa sambil Janjeng garwanipun Kakang Janjeng Kakang Mas Tumiki Kakang Mas Mangestuaken dawuh ayo janjeng iki punapa yanggone Joko Setono pati sandang kelawan pangan tampan ono ya janjeng Kakang Mas Tumiki Kakang Mas Mangestuaken dawuh paripun mapaingan dicara tampa kaya menika paninti Bustata Jumeneng Bapak Ibu satu punika trisang pinanganten carumbit kekanten asta tumuju ngartani Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Tahan dulu. Oke, semuanya lihat ke kamera. Kanjeng Ibu iki guna kaya anggone Joko Setono kepadi sandang kelawan pangan Kanjeng Ibu. Tambahan ana, Nduk. Mriki, Bu. Anakku nggih ya anakku bakal tak simpen cetha pedaringan yo nggih. Aja nganti obalan wajen kertane Gusti Allah kang obalan kang wah yo nggih anak. Geseran mungkin. Iya gak apa-apa. Betul, betul. Satu punika paripurna mamping adi cara kacar muncul simpen cetha pedaringan. Menika putri Mas Hamudi wontenipun dedhaharan. Apa kang dadi dedhaharanipun satu menika sekul panjang kunjul. Sekul panjang. Stop dulu Mbak. Mbak satunya naik sebelah sini. Ilangko, Sengkalani Langko, Sukertani Langko, Sarap Sarap. Bapak Gerayu berhadapan dulu, duduk simpus, lututnya di bawah. Oke, Mbak piringnya sampean joko, sampean kayak memanteni. Sik, nah nang satu sih. Oke, Satu menika putri Mas Ngabyantara. Mbak yang pegang Amun piring di wontenipun dedhaharan. Pegang piringnya. Oke, Bapak Gerayu lihat sini dulu, hadap sini dulu. Muter sini dulu. Madhep rene, Nduk. Madhep rene, Nduk. Agak geseran ke sana. Oke, duduk tangan ini. Oke, Mas ambil sendoknya satu, ambilnya sedikit, tulangnya nang Mbak. Satu menika sekul panjang kunjul. Ilango alat Sengkalani Langko, Sukertani Langko, Sarap Sarap. Mbak lihat ke Mas. Para dene sekul kuning minangka nggambarake amuli metri sederek ingkang rupa kuning. Mas sekarang pegang piring. Ingkang jangkung wiwit donya ngantos jelahan. Sekul punar nggambarake batos kang unar-unar. Mugya laget lebar waring kinten wapaing niki. Janjeng karwanipun Kakang Janjeng. Ayo siramu tak kanthi kembul Jata Andra. Saling dulang bareng. Iki dedharane Ratu Agung Binatora ing pengajap ilang balak sengkalane awake dhewe Janjeng. Kakang Mas niki Kakang Mas Mangestuaken. Boleh lihat ada komandannya lagi. Sampai ngambil piringnya. Paripurna mapaingan dicara arep kembul Jata Kasih Andra. nomor satu. Oke, boleh berdiri. Menika putri Mas Wangsul dateng ingkang sampun kawin. Sineged kang merwing kawi kantos ingkang ginaripta. Menika Joko Bagus Hamudi wontenipun unjukan apa tekan dadi unjukanipun. Naik dekor aja. Satu menika serba tekan minangka pratandha sang pinanganten putri dalah kakung. Manungsa mujo ngarsanipun Gusti. Ingkang moho wikan ingkang moho asih. Mas Pager Bagus hadap depan dulu. Enggal dipun paringi moho. Hadap depan. Oke, tahan dulu, lihat sini dulu. Oke, kurang ke samping lagi Mas. Geser ke samping. Masih juga geseran ke samping. Oke, semuanya lihat sini dulu. Oke. Satu boleh saling tekan. Janjeng garwanipun Kakang Janjeng. Ayo tak kanthi aku serba tekan Janjeng.
supaya awak dhewe enggal diparingi momongan ya. Diambil gelasnya ya. Diambil gelasnya. Kakang Mas Kuning nggih, Kakang Mas mangestokaken dawuh. Oke, boleh. Sineger kang Marwi kawin gantos ingkang binarita Joko Bagus gedhamen dicerpataken. Wangsul dhateng sastra ingkang sampun kawin. Menika panitia busana jigra tanggap ing Daspita anggadane mampaing adicara sunggaman. Pramila dumugi kalolos dening panjenenganipun ingkang awit badhe sowan ngarsaning Kanjeng Rama. Datan prayogi lamun tok ati kebegaman. Lah menika to. Wis dipatah kabeh, Duk. Tajak tuh, tajak kabeh. Taruh di kursi. Ya turu kan. Sama Mas, ada kembali. Ada kembali. Sungkepe di tengah apa di ping anu, di pinggir kene ya. Gantian di tengah ae. Pasang kali baru. Canela ugi saged kedah kual saking angganipun. Angel koyoke, nang tengah gak apa pindah. Pak, pindah tengah. Gegeden kuwadik. Satu menika Kanjeng Rama sampun menggah. Hanampi rawuhipun Kanjeng. Hanampi rawuhipun ingkang putra dalah ingkang putri. Salim. Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu kangge mbon kula dangu ning sangang candra dasa hari tegese Ibu. Kula nalika semanten kagem mbon Ibu dangu ning sangang wulan 10 dina Ibu. Nanging punika Ibu kula ngantos diwaca dereng saged bales budi dhateng Kanjeng Ibu. Parandene dinten menika kula sampun kaladuk kapundhut lamaking permada. Sila ing wong akrama Ibu. Kula nyuwun ageng pangangsa Ibu. Awit nalika cilik kula tansah ndamel repote Ibu. Benjang napa kula saged bales budi dhateng Kanjeng Ibu. Anak nggih ya anak. Sesabena kula tak kok yo ngene. Cium apa enggak? Nggih. Kadya suma ndala rasane ngati panyogame kang putri sajuga tumete jerat waspane tan kuwawa jroning kalbu ngondo-ondo jroning kalih bapakku Bapak Matsudi kang ngukir jiwa raga kula Bapak Matsudi. Kula nglenggana cupeting pangertosan kula awit nalika kula isih cilik dibopong-bopong Bapak Matsudi. Nanging ngantos diwaca kula dereng saged bales budi. Kula menika sampun omah-omah Bapakku. Kanjeng benjang napa kula menika saged bales budi dhateng Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Ingkang angka kalih sowan kula marang karsa panjenenganipun Kanjeng Rama. Kula nuwun donga pangestu Kanjeng Rama. Bapakku aku njaluk sawabmu Bapakku. Muga sedya suci kang kula candhi sageta kaleksanan. Lestari kula jejodhoan Bapakku. Anakku nggih.
Bapak wis ngerti apa kang dadi kekarepanmu ya nggih anakku nanging bapak bisane mung ndongakake ya nggih. Muga sedya suci kanggo candi kalestanan. Lestari bagi kita ya nggih. Kanjeng Rama pangestuaken dawuh Kanjeng Rama. Paripurna sungkem dhateng ngarsaning Kanjeng Rama inggih menika Bapak Matsudi Ibu Mestin. Menika sungkem dhateng ngarsanipun Kanjeng Rama ingkang injil saking kita kadiri. Iki Kanjeng Rama Bapak Ali Mas Hari Ibu Siti Juwariyah. Ibu Suwan kula marak ngarca panjenenganipun Kanjeng Ibu inggih menika Ibu Siti Juwariyah. Napa gunaning derajat lan pangkat kula Ibu? Lah mun Ibu mboten paring donga pangestu dumateng kula nggihipun badhe lelumban ngayahi samudraning getang Ibu. Napa gunaning donya kathah Ibu? Nanging Ibu mboten maringi donga pangestu dumateng kawula. Ibu Syekh nugroho saking Gusti ingkang kula suwun. Pinkantuk donganing Ibu kula saged lumban hayu kalis ing sambi kala ngantos kaki-kaki kelawan nini Ibu. Geser. Anakku Gir. Kasembadan apa kang dadi gegayuhanmu ya nggih? Anakku sing tak gadang-gadang minangka gantine wong tuwa. Atuta runtuta ya nggih. Kanjeng Ibu pangestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Bapakku iki menika Bapak Ali Mas Hari. Ingkang ukir jiwaraga kula bapa Kanjeng Rama Mas Hari. Amung donga kang luwih suci tinimbangane kula dipun paringi donya brana nanging boten berkah dhateng kula Kanjeng Rama. Anakku nggih ya anakku. Anakku sing tak gadang-gadang minangka gantine wong tuwa bisa nyunjung dhuwur ya nggih. Bapak bisane mung ndongakake ya nggih. Muga sedya suci kang mbok candi bisa kaleksanan lestarinipun kita jejodohan ya nggih anakku Kanjeng Rama. Mangestuaken dawuh. Sum tampa panyung kemira. Moga antuk berkaing Gusti angene roba raya Bapak Ibu panitia saking pacana larang bilangin kami yang kira ingkang sing laring-laring kami kami ingkang dosa kanthi sakti kakang kuatan so yuledan pun ini pangan saya pada